Wah, iki aku. Wah, iki. Antel po. Suwe ora weruh anak mantu. Bekti kula kunjuk rapa. Iya. Ngancani aku. Gareng Petro Bagong arep tak kongkon nututi bendarane. Nggih, setaken dawuh. Aku mangkase ya. Nggih. Rasa cedak-cedak. Nggih. Semarke ngongso. Mboten. Wis tengok kene wae kok nyedak aja gelem. Nggih. Kae sak-sakane obat. Titiyoni kondayani Tresanya purnama sasi Bilahing Awigna Mastu Purnama Sideng. Awigna Mastu silat mringkon jagat karana siran tondo kawisisaning bisana. Sana sinawung namla Pestemasis tantun lambahing Buddha. Jinantur tutur katila tula-tulat milap deng paradya winursita ngopo pramniskara karana giya tumyung jaman purwa. Pinardita menglauta mangke tekap wasananing Gupita tanpun renggeng pralambang matumpa-tumpa. Marma panggunggung sang Murwengkata sebebyar dumadining wayang Purwa. Purwakaning kandha linarik runtuting basa dongeng kuna ngemu surasa yen Inarasaya karaos mulat sarira hangrasa wani pruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani lir jalma kilukaca jarweh wis rinakop caing carita lebeje wis gemelar. Jroning pakliran yaiku jatin amriksani pakliran Ringgit Purwa. Surya Candra Darumyang Kartika pinurba kodrating kawasa salira trihangi deri bawana purwa tekeng dusina gilir kemandi teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan tangkar temangkar kaya sirambun kaya jawapating krembyah. Dadya padhanging kutu-kutu walang atoga buron wana yang buron toya dadya branaan tanpa wicalan. Padhang trawangan lari Sanghyang Rawi ing arsamar bawani jagat mungguing jagat wetan duk mungup-mungup mungguing harane kurabang merengangah lamun kaeksi yayahan dilato bumi saya dangu sumunu Sanghyang Arka kados meblak keran kering abang ismu jenar kaprabawan lari Sanghyang Basanta. Tanang tuwa katon ijo royo-royo hamangku gunung ingkang biru moyo-moyo pucuking gunung kinemelan gendanu kasiring prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega. Tan watawis dangu selaing kawula dasih jeneran samupaya buga garap Tegal Sawai anglur selur tanah pedote sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring raja kayane sawane ana pirembagan Samarwangi. Ing winastan wonten ing padukuhan Karang Kadempel. Ya winastan ing Klambi Sireng. Winastan Karang Kadempel krana ing mriku bumi subur ingkang saged nuwuhaken tanem tuwuh woh-wohan, palawija, palakasimpar, palagumandhul, pala kependhem dadi reja-rejaning praja wit saking pulo tuning buming sakalangkung kathah.
pramila winastan klampis ireng. Awit lengging padukuhan wonten wit klampis ingkang ulusipun cemeng. Nadyan padukuhan wonten wisma dapur limasan ingkang wis keladuk yuswa. Katingal gebyog gedhek linabur gamping cendhila cendak nanging cekli. Sangajenging wisma katingal kemalebit sang Dwiwarna abrit pethak gendera pusaka bangsa Ngamarta. Lah sinten wau ingkang katemben lenggan cinandra tanah sanes amung tetunggiling padukuhan Karang Kadempel ya pamonging para Pandhawa inggih Panakawaning Madukara nama Kyai Lurah Semar Yanayantaka Badranaya Saronsari Dudha Manangunung Jurudyah Punta Prasanta Wong Boga Sampir Bojogati inggih Kyai Ismaya. Semar tegesé datan kasamaran saliring kahanan ingkang gumelar iwah ingkang dereng gumelar. Nayantaka naya ulat antaka tegesé pati. Yen menuju petengahing ulat iki Lurah Semar nganti kaya wong mati. Risajengana deng lenggah madyaning padukuhan Karang Kadempel. Lenggahing Kyai Nayantaka sineba sangganing para kawula sapadukuhan Karang Kadempel jejel riyel rapet pepet pipit prasasat atau pandengkul. Sawaning sangga para kawula ing sak Karang Kadempel. Dadak gorakapan inggalih Kyai Nayantaka dupi mulat rawipun sangga para Pandhawa. Katingal nata ing Ngamarta Prabu Darmakusuma ya sang Puntadewa. Angandhing ingkang rai satring Jodipati Raden Harya Werkudara ya sang Bimasena ya sang Wijasena. Ngaglah bergagah yayah prayitneng kewa nganti kaya lintang Bima Sekti Hanuwak tutuk ing naga. Sumambung pisuwanipun panengahing Pandhawa satring Madukara Raden Harjuna ya Raden Janaka ya Risang Permati ya Kunti Dwi Batsu ya sang Mahabau. Bagus tanpa cacat Gwaya Teja pengawak tirta pamulu jenar kaya kencana sinanglik. Miwadatan kantun kadang nata satring sawu jajar tuwin bemira tawu Raden Nakula Sadewa ya Raden Pinten Tangsen. Satra kembar kemanikan kembar busana kembar wicara. Ing wingking andher blabar sangganing para kawula ingkang samya mangarsa marsaning Lurah Semar parandene tidhem jinem tanon ingkang samya nyabawa. Amung swaraning gamelan gethok-gethok piyok ingkang datanpa gendhing ingkang kakarya asri madyaning padukuhan Karang Kadempel. Datan antara dangu sawanipun putra tetiga putraning Lurah Semar Badranaya, Ki Lurah Nala Garing, Ki Lurah Petruk Sumawana, Ki Lurah Bagong. Tambu-tambu sutaning kalih Lurah Narantaka. Bayana parigawe apa dene sangya para Pandhawa kepareng rawuh madyaning padukuhan Karang Kadempel. Dadya gugup gagap guragapan penggaling Kinayantaka. Sigaring cipta arsa ngrukmeng daya. Amurwani pangandikan Lurah Semar Badranaya. Dadya kemangulujining pangandika Lurah Semar ingkang dereng kababaring lisan. Tete tundra kakate ngarang ning pasir
babakan busana maneka warna Pak puspiteng udyana miang panjrah sarwarama ranggeng manik Narawata Obro Prabanyo kang sumerat kenyaring tejo laliwaran lerki lot sisiring sadhet wembo kekondo mrek katiuping maruta mando saparan mangambar kongas mangkyo darajating praja kawuryan musunya ruri ora mangrehing ukara karana tanpa palupi
atilar silastuti Sujana Sarjana kalulun kala tida tidem tandhaning mati andayeng rat ning karuban rubeta blegegekugek sadulita mel wersasat kaya dene kejugrukan wukir sari kelepaning samudra madu dene amung sak sudung kula kemawon kok mboten kanthi kanyana-nyana kerawuhan sinuwun Prabu Puntadewa sak kadang kadeyan Gusti kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Ya Kakang Semar. Ndak tampa karya bombong penggalihku Kakang Semar mung tiba sepadha-padha Kakang Nayantaka. Matur sanget panuwun ingkang tanpa pepindhan. Wonten langkung dipun sekecakaken anggenipun lenggah. Niki namung padusunan mila sarwa kekirangan lan sarwa cumpen kawontenanipun boten kados menawi lenggah wonten ing kraton utawi wonten ing negari. Ya Kakang Nayantaka ora dadi ngopo. Kaya wis prayoga nggonku ngadhep ana ing ngarsaning Kakang Semar Badranaya, Kakang Ismaya. Aturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ndara Werkudara bekti kula katur nggih Den. Wah. Dipul ya tak tampa tiba sepadha-padha. Prayogekaken anggenipun lenggah. Wis ora kurang prayoga nggonku mapan ana ing padukuhan Karang Kadempel Semar Badranaya. Ndara Janaka bekti kula Den. Ya Kakang Semar ndak tampa. Tiba sepadha-padha Kakang Nayantaka. Nggih matur nuwun. Ndara pinten tangsen Ndara Nekula Sedewa bekti kula kunjuk. Ya Kakang Semar ndak tampa. Tiba sepadha-padha Kakang Nayantaka tak tampa karya bombong penggalihku Kakang Semar Badranaya. Matur suwun tanpa upami. Kula niki ajeng matur wae kok magep-magep ngantos kandhek wonten ing tenggak. Krana manah kula trenyuh, Den. Manah kula niku kelara-lara ning boten kok perkara. Kula niku duwe lara ati kalih sampeyan babar pisan boten. Kelara-lara ning ati kula niku kula gumun. Jagat sing wis kebegan wong angkara, donya sing wis kebak wong candala. Ning tinemune tesih enten wong sing becik, tesih enten wong apik. Napa sebabe kula matur wong apik, apa jalarane kula matur wong becik? Merga tesih wonten bendara-bendara ingkang kelingan kalih piyai wong cilik kaya kula niki. Ngantos keraya-raya ninggal negari, nyaketi dhateng kawontenanipun Semar sak kulawarga. Matur genging panuwun ingkang tanpa pepindhan nggih, Gus. Kakang Semar ngemuti lampun Puntadewa sak kadang tan bisa lenggah dampar keprabone Ngamarta tanpa pangenyengku nyunging Kakang Nayantaka. Mula wis sak mestine lampun kala mangsa Puntadewa kudu tedhak
nyaketi kelawan kahananing Kakang Nayantaka lan para kawula sak padukuhan Karang Kadempel kene ingkang pranyata kebawah keperintah negara ing Ngamarta Kakang Semar. Matur nuwun ingkang tanpa pepindhan, Gus. Sasampunipun lenggah ingkang langkung sekeca keparenga kula lajeng nyuwun dawuh. Enten apa? Lah kok keraya-raya sampeyan rawuh teng Karang Kadempel? Mestine nek sampeyan duwe perlu, duwe wigati, kantun nimbali dhateng Semar kemawon sampun cekap. Kula taksih sowan kalih anak-anak kula. Ampun sampeyan sing tedhak enten Karang Kadempel merga kahanan kula ingkang kawontenanipun sarwa kekirangan kaya ngoten. Ning gandeng niki sampeyan wis kepareng rawuh enten Karang Kadempel, kula tak mundhut prisa. Kula tak nyuwun prisa enten apa? Katon Ngamarta enten lakon apa lan badhe wonten pangandikan apa sing panjenengan badhe ngendikaaken kaliyan Semar? Upama kula niki bakal nampa pidana keluputaning Semar niku napa? Ning nek kula badhe nampi ganjaran terus lelabuhan kula sing pun kula tindakake tumrap negara niku napa? Merga tumrap kula wong nampa ganjaran iku kudu sak traju kaliyan lelabuhane. Wong sing nampa ganjaran mongko tanpa lelabuhan iku nggih muspra tanpa guna. Kula nyadong dawuh Den keparenga paring dawuh ingkang cetela dhateng ingkang abdipun Semar Badranayandara. Punapa ta mirah ingsun prihatin was pogong mijil. Tuda tanpa karya sangkang rinemekan Gusti gelong rino sak sekarnya pripun? Bareng kula nyuwun priksa kok malah kembeng-kembeng netranipun Ndara Puntadewa kados badhe wonten waspa ingkang mijil wonten pojok ing netra. Kok sampeyan muwun, Den? Enten paridamel menapa enten perkara sing kepripun laturi paring pangandikan? Kok ndara muwun, Tru? Didangu karo bapak nyuwun priksa kok malah netrane kaca-kaca kaya ngono. Apa ya, Gong? Lat wedange paling. Iki Nalendra ora mbutuhke wedang. Nek rak daya kae ora mbutuhke unjukan. Ndara Puntadewa muwun iki mesti ana perkara gedhe ora perkara kaya ngono tok mongke ku ya ora. Tru? Sona tekeke digusah, Tru. Wis takon, tak ingu jare larang. Kowe payah kaya ngono di kaya arep apa jenenge iki? Arep blokir. Kuwi apa iki omong apa ora ana apa kok diblokir. Enten apa, Den? Kok sampeyan kok muwun Kakang Semar? Saka pangarasaku nggonku suwan marang Kakang Nayantaka dina iki mung bakal pasrah bongkokan, Kakang. Pasrah bongkokan pripun? Kakang Nayantaka Pruhanira. Kahanan negara Ngamarta saya suwe saya ora karu-karuan.
Kanan ngamarta saya suwe kawulane saya nungsang puyang ngudel bingung sak geleme dhewe. Wis padha adoh saka pernatan negara, wis padha ora melu marang pranatan hukum. Bebasan kaya dene wujuding gajah ingkang padha kelangan srati padha numbuk bentus saka karepe dhewe Kakang Semar. Akeh kang padha ora percaya marang adeking Puntadewa, akeh kang padha nyuraki kelawan Puntadewa. Sinenggo aku sawijining ratu ingkang ora bisa pengayoman tumrap para kawula. Kang mangkono tumuli tumular marang sak pepadane, mula akeh keklumpukaning kawula ning Praja Ngamarta ingkang padha ngrasani, ingkang padha nyacat marang kalalindraning Puntadewa. Kakang Semar, wis ora kurang-kurang nggonku pinit mercaya marang para kawula supaya samengkone dipriksa marang kahananing kawula ingkang mengkono mau jebul tinemune ana ingkang gawe dak-dakaning pasulayan, ana ingkang pancen sengaja angobong marang atining para kawula satemah supaya ora percaya marang adeking Puntadewa. Kanthi cara mengkono alon-alon padha duwe niat bakal nglengserake Puntadewa saka kedaton negara ing Amarta. Kakang Nayantaka, kawula ingkang kaya mengkono mau tumrap Puntadewa saya suwe saya mbebayani. Lamun ta ora tinambak, sayekti bakal munggah ngembet marang kalindraning nata ing Amarta Prabu Darma Kusuma. Kakang Semar, gandeng Puntadewa percaya Kakang Nayantaka kuwi minangka dadi pamonging para Pandhawa. Alapa yen ta Puntadewa sakadang tumuli nyuwun pepadang tumraping Kakang Nayantaka sak ora-orane iguh pretikel. Mungguh apa ingkang kudu tak tindakake supaya kahanan mau bali ayom tentrem nir ing sambikala. Uriping para kawula bali padha sayuk rukun matsinamatan daya dinayan mujudake negara ingkang adil warata tias bagya mulya. Kakang Semar, wah Dipol, apa yang dikendikake dening barep kakang kuwi pancen kepara nyata. Aku dhewe ingkang dipriksa saking para kawula jebul tinemune kabeh ora kabeh para kawula padha sengit marang adeking Puntadewa, nanging pranyata mung akeh sing padha melu nglincipi marang carang papak, nglincipi sing ati ngandaka adu kono adu kene. Pekasan kawula padha tipis kapercayane marang Nalindra ing Amarta. Nganti bingung nggonku milahake endi ingkang dadi ruwang, endi ingkang dadi mungsuh. Kabeh padha api-api dadi kanca nanging satemene bakal mentala ngrubuhake Puntadewa. Mula kang sangka kuwi aku njaluk pituduhing Semar Badranaya minangka dadi pamonging para Pandhawa supaya kahanan iki ndang padhang. Kakang Semar, nadyan satyaning praja ing wis dadi kewajibaning Janaka wae kaya wis ora duwe kekuatan tumrap nggone nambak marang para kawula. Mula kang sangka kuwi Kakang Nayantaka sithik pengendikaning Kakang Semar sayekti bakal aweh pepadhang tumraping para Pandhawa nggosning asta bawat peperintah negara ing Amarta. Kakang Badranaya, Handrah ingkang Puspita blegegek ugek sadulita mel. Janjane sampeyan mboten maring pangandikan kaya ngeten iki kula wis weruh, kula wis ngerti. Ning Semar niku gandeng mung kawula cilik. Semar niku mung kawula nek ora didangu kok kula sumalana matur mengke ndak ora prayoga kedadosane. Ning gandeng kula wis didangu, kula wis disuwuni go pretikel, mboten ketang klungsu nek kula melu udu. Dene udune kula niki mengke iso gawe tentrem, syukur iso gawe ayem niku langkung prayogi. Dene ora, kula niki nggih mung menungsa lumrah. Mula kedunungan ina lali salah apes lan mati. Gus, wis saguh dados Nalindra niku pancen ora enteng. Wis saguh dadi ratu niku pancen boten enteng sanggane. Sampeyan sing sinampiran pakaryan nyekel kendho kencenging pernatan amis baji ning kahanan niku enten pundhaking Nalindra. Enten malih Nalindra menika wong kang sinampiran
ngasta kendhalining rata tegesipun nyekel kendhalining kreta. Banter lan boten laku ning kreta menika wonten ing pundhaking Nalindra ingkang sampun kapatah dados kusiring negari. Iya Kakang Semar. Ingkang saklajengipun sampeyan aja gampang percaya, tegese aja gampang percaya. Teng donya niku werna-werna lelakone. Arepa sampeyan wong apik, arepa sampeyan wong becik, ning sing seneng karo sing sengit niku akeh sing sengit. Mula ampun gampang percaya karo sak pepadane. Enten tetembungan sing sedulur dadi mungsuh, sing maune kanca dadi sedulur niku pancen bener. Kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Mula enten tetembungan wong dadi Nalindra menika kudu duweni rasa inggih menika hamong momot mengku kalih mangku. Iya Kakang Semar. Sing jeneng momot niku sampeyan kudu iso ngemot pewatekaning kawula sak negara niku ora enteng. Mongko watake wong sak negara niku werna-werna. Selagine kula momot watake anak kula telu niku bludrek silah kula. Napa malih momot watake wong sak negara. Niku ora gampang. Ning gandeng wis sago dadi Nalindra ya kudu iso nglakoni. Carane sampeyan kudu adil. Ngoten. Iya Kakang Semar. Kula percaya nek bab adil niku sampeyan wis adil. Merga tumrap kula donya niku mung kari wong 5 sing apik. Nggih niku mung Puntadewa, Werkudara, Janaka kembar. Pun niku tok. Liyane wis kesasapan jiwaning iblis, liyane kesasapan jiwaning watak angkara Budi Candala. Merga tumrap sing padha ora ngerti kalian kabecikan, kanthi laku watak angkara Budi Candala napa sing digayuh iso kasembadan. Mula ora aneh. Kawula sampeyan sing semanten cacahe nayaka sampeyan sing semanten cacahipun menika ora kabeh apik niku mboten kabeh becik. Nadyan le tumindak ala niku ndelik-ndelik aja nganti kawanguran dening sampeyan. Iya Kakang Semar nggih. Niku tumrap Nalindra kudu duweni sifat kaya ngono, sabar, ikhlas. Ngoten. Aja gampang percaya niki sing kudu wajib cekeli jaman sakmangke aja gampang percaya. Merga akeh sing nalika semanten do karo sampeyan kaya yak-yak kepengin junjung sampeyan, ngegungaken asmaning sampeyan. Ning suwe terus nika mboten kok lahir batin do gedeng karo sampeyan. Ning merga digosoki karo wong sing kurang tanggung jawab, karo wong sing sengit karo sampeyan, karo wong sing kepengin sampeyan iku ora dadi Nalindra teng negara Ngamarta. Mula terus piye carane nggone nggosoki para kawula supaya do ora percaya karo sampeyan. Lah nek cara kula carane ngrampungi lelakon negari Ngamarta niku ya kudu sing lantip panggraitane, kudu sing awas waskita tenan. Niku sing pancen iso dirangkul dadi sedulur, niki sing pancen kudu disingkirake. Ampun mawas derajat pangkat, ampun mawas babakan. Niku sinten sampeyan emut den Nalindra kudu duweni watak sama beda dana denda. Lire ora mbau karo kapine. Nadan iku kulawarga, nadan iku sanak sedulur, nadan iku rowang kanca. Nek pancen luput tumrap negara ya kudu pinatrapan denda sak bobot, pinatrapan paukuman ingkang sak murwat. Ning arepa niku wong liya kawula cilik, nek labuh negara ya diparingi ganjaran ingkang sak murwat. Niku carane supaya sampeyan niku ketok nggone dadi Nalindra sing adil para marta. Mongko racak-racake do ora iso nglakoni kaya ngoten niku. Racak-racake do ora iso nglakoni kaya sing kula kandhake. Ning nek upama sampeyan iso nglakoni niku niku apik banget. Niku becik banget. Iya Kakang Semar. Lajeng napa sing pun kula aturake sekawit, Den? Ngrampungi perkawis negari Ngamarta menika sampeyan kudu tanggaping sasmita, kudu lantip panggraitane, kudu awas wasis paningalih. Iya Kakang Semar. Merga saniki kathah sing memba-memba dadi kanca ning jane ajeng jegal niku pirang-pirang.
Sing etok-etok dari sedulur ning jane ajeng nubruk sampeyan saking wingking. Waduh. Apa kuwi, Pak? Menikam dali berakan. Basa Indonesia tak jawake. Wis nusuk saka mburi ngono. Weh. Lah apa kena? Oh, Semar plotot bokonge ora. Ngendika karo Nalendra kok ngerti-ngerti kok. Nubruk saking wingking niku pirang-pirang. Mula kudu sing prayitna ngati-ati. Sampeyan kudu tresna asih kaliyan para kawula. Sampeyan len duwe sifat tansah nyaketi kawula enten Karang Pradisan, enten pagunungan. Pendak-pendak rawuh mriku nuweni gumreguting para kawula, nuweni jumangkaing para kawula niku ampun manglongi, ampun mangkendhoni. Merga ngeten. Napa sing mang tindakake niku pancen wis pas, Ndara. Wis pas. Kawula ora butuh dibiyuki dhuwit, kawula ora butuh diwenehi apa-apa, ning kawula butuh diranggeh atine, dilus rasane, carane dicedhaki, ditekani, dirangkul niku sampeyan mungkur niku rasane kawula niku wis ora karu-karuan. Ning nek sampeyan dadi ratu ora tau nyaketi para kawula, ora tau nyaketi nyedhaki para kawula. Wah, saya adoh lete, saya ora percaya kawula kalih sampeyan. Iya, Kakang Semar ngestu padha. Nggih. Mboten namung sampeyan ning Ndara Werkudara barang niku nggih. Satriyaning praja ya kudu duwe sifat kaya Nalendra merga dadi pengayoming para kawula, diayomi. Nek sing pancen bekti karo negara diayomi, nek sing pancen kena dijak rukun, kena dijak apik, diayomi. Nek pancen wis wegah nampa wewarah, nampik pitutur becik, wong kaya ngoten niku ora wajib mapang ten negara Ngamarta. Cilik kudu disingkirake, gedhe kudu nampa paukuman. Ngoten. Merga nek sampeyan niku duwe rasa welas asih sing kebangetan niku ya ora apik. Pendak-pendak arep ngukum karo wong sing nandang luput mongko duwe rasa welas asih. Lah mangke dibolan baleni ora rampung-rampung. Aku tumindak ngene wae ora dihukum, aku tumindak ngono sesuk tak baleni yo mestine bakal entuk pangapura. Niku ora prayoga. Iya Kakang Semar. Nggih. Mula sampeyan ora usah kuwatir bab negara Ngamarta niku sampeyan mboten usah kuwatir pun to pitados. Pedhut ingkang tumama dhateng negari Ngamarta menika bakal sumilak. Waton sampeyan ya kudu tetep dhateng sipating Nalendra. Kudu ndawahke pidana dhateng ingkang lepat, kudu ndawahke ganjaran dhateng ingkang leres. Napa-napa perkawis kedadipun rembak sarana bedamen tegesipun dipun rembak sarana sae. Ewadene dipun rembak sarana sae mboten saged. Lah niku wenang sampeyan kudu ndawahake purba wasisaning Nalendra niku wenang sampeyan. Iya Kakang Semar. Apa kang dadi ngendi kamu bakal ndak estokake Kakang Nayantaka? Ha syukur, syukur. Tur siji melih. Siji melih ten. Percaya kalih kula. Napa sing dumadi teng negara Ngamarta niku dudu kareping para kawula mboten. Dudu kareping para kawula sanes. Kawula le ora percaya karo sampeyan niku mboten karepe kawula dhewe lahir batin dudu ning pancen niku enten menungsa sing nggosoki para kawula, menungsa sing ngurupke atine para kawula, nyebar pawarta sing ora nyata, wekasan sami mboten pitados kalih sampeyan. Lah wong-wong sing kaya niku sing kudu dicekel, niku sing ngobak-obak katentreman negari Ngamarta, niku sing gawe kisruh katentreman negari Ngamarta, niku sing bebutek banyu bening kanan negari Ngamarta. Nek mboten dicekel, mboten dihukum, wong-wong niku bakal ndrebala. Wong-wong niku saya akeh, saya nyebar wisa teng negara Ngamarta, wekasan Ngamarta niku mboten iso tentrem selawase, Ndara. Ratune Ratu Tama Pati-pati linu Pranayaka Tyasraja Panegare becik-becik Parandene tan dadi taliase
kala bendu malah bangkit mangkinan dotra beda kang reribeti dereng ngantos paripurna mimbal wacana nalika semanten legeke nggalina teng Amarta Prabu Darma Kusuma datan mobah datan musik nganti kaya Pratima Kencana Pratima tegese golek Kencana Mas nganti kaya golek Kencana candraning teng Amarta Prabu Darma Kusuma kedadak sinten ing wantun minggah madaning padukan Karang Kadempel nenggih Begawan Durna ingkang karya kagiat Kilurah Semar Badranaya minggah mancat pontonita karya cingak kang samya mulat kanca pihak-pihak ana daya wene dalan Jawa wene dalan Turnaina panalingan loro majaring ratri linenggak jangkanira kapisananing prang Bratayuda lole kenthos walu gempol manyar-manyar juk ning dungkul wana dadi saras dadi wana Semar aja kaget aku ingkang sowan ning Karang Kadempel ya Semar menemban Durna rawuh ya sumengko pengawak Bajra sajaipun mlajar-mlajar enten napa aku tak omong karo kowe ya Semar aku tak nyuwun palilahmu dina semangko aku bakal ngaturake lelakon ing dumadya ning Praja Ngamarta marang anak Prabu Darma Kusuma Werkudara Janaka apa dene Kulasedewa mangke riyen to sareh niki kok kaya gawat banget gawat kliwat-kliwat pengin kepati satu mati Darmana Prayu Semar bebayani mangke riyen sabar Biayi sepuh niku nek ngendika sing sabar ana apa ya Tru embu ana apa Geng enten apa Mbah kecelakaan apa pripun ora sampe melu dhisik Bagong Petruk gareng kok aja melu-melu nuwun sewu Ger Bapa penemban Durna wonten menapa nalika semanten kula menika nampi utusanipun anak Prabu Duryudana supados kula niti priksa dhateng kawontenan negari Ngamarta. Anak Prabu Duryudana menika ngrumaosi bilih nadyan kados menapa Pandhawa menika tasih kadangipun piyambak. Tasih kulawarganipun piyambak. Mila wonten wulunging penggalih gandeng anak Prabu Duryudana menika midhanget pawarta bilih Ngamarta nedheng ketaman kawontenan ingkang boten ngremenaken. Tumunten kula dipun dhawuh dening anak Prabu Duryudana supados niti priksa kawontenanipun negari Ngamarta. Menawi Ngamarta betahaken inggih menika wadyabala menapa dene pasumbang menapa kemawon pitulungan sae negari Ngastina sagah mituruti namung kados menapa kageting manah kula Nger bilih samangke kula nyuwun pangapunten sasampunipun kula prapta wonten negari Ngamarta kados menapa kageting manahipun ing Bapa pun Begawan Durna wonten mriku Pandhawa mboten wonten namung sareng kula mlebet wonten kedhaton negari Ngamarta lah kok samangke Ngamarta sampun bedah wonten Nalendra kembar wujudipun Nalendra tanah sabrang ingkang nglenggahi negari Ngamarta dinten samangke menika Nger Bapa penemban Durna menapa ing sampun maduka ngendikaken menika menapa kepara saesti kula menika pendhita lho Ger kula menika mboten ate goroh kula menika brahmana nyempengi dhateng sifat kabrahmanan kula menawi ngantos kula menika matur dura kula menika goroh kula menika ngapusi atur kula mangke tetel kabrahmanan kula badhe dipun paida dening tiyang sanes aduh menawi kula mekaten Kakang Semar Lilanana dina samengko aku nyuwun pamit Kakang. Mangke riyen to. Ampun kesusu, ampun kesesa. Niki napa sing digendikake Begawan Durna niku napa saestu? Semar, kowe aja maido karo aku lho.
Kowe aja maido karo aku. Aku ngene iki mergo aku ki tresna karo anak-anakku Pandhawa. Aku ngene iki mergo aku ki tresna karo anak-anakku Pandhawa sing pancen kuwi ki nalika semono tilas murid-muridku. Lah nek negara Ngamarta nganti dibedah dening wong kono-kono. Negara Ngamarta nganti rusak. Monggo negara Ngamarta ana sing nunggu dampar keprabon Ngamarta ya kuwi ratu kembar. Terus aku meneh ngerti marang para Pandhawa ki apa mbok anggap luput? Apa mbok anggap kleru? Mbok aja ngawu gawar ngawur Semar. Aku ki ora tau goroh. Napa nggih? Sampeyan mangendika kaya ngoten niku pancen lahir batin. Lahir batin. Kowe percaya ora, Tru? Hah? Sajake Begawan Durna kok kaya tenanan ki nek aku kok percaya. Heeh, le omong nganti muncrat-muncrat kaya tenanan le omong. Kowe percaya ora, Gong? Ora. Dasarmu apa? Ora nggo dasar. Kok ora percaya? Durna indo bosan. Nek carane iki aja jenenge melopok. Omongane ming melopok plok-plok. Jembar-jembar. Lah ning nyatane omongane jembar-jembar. Asli Durnaya omongane jembar-jembar. Kowe ciut jembar gelem ta gelem. Sing anu omong. Ah kok kowe muni gelem. Sajake Begawan Durna iki nyata. Nyata to, Le. Mula kang sangka kuwi napa sing sampean karepke kula mung kantun derek. Anak Prabu Puntadewa tak derekke. Supaya dina samengko budal ana Praja Ngamarta. Aja nganti Ngamarta dijeki dening Nalendra Sabrangki mau Semar. Nek pancen ngoten kula namung derek. Oh, monggo ngger kula derekaken. Wangsul dhateng negari Ngamarta. Mrene ngantos paduka mboten lenggah dampar negari Ngamarta menika mangke negari Ngamarta dipun jeki dhateng tiyang sanes ngger. Monggo popo penemban kula derekaken. Semuriris eka balik titiyane gandayane Trisanya Purnama sasi sing sepuh mungkur kok sik nom-nom doting jerdul. Bapak war nendi kek sinten? Bapa Werkudara mau dawuh karo anak-anak kon nderekke tekan Karang Kadempel kok tindak tanpa taliwara mongko le mlaku banter banget sajake matek aji Bandung Bantawasa wungkal bener kebat kaya kilat kesit kaya tatit nganti ora kasat netra. Siwa Semar wong tuaku arep tindak menyang endi? Siwa Semar wong tuaku arep tindak menyang endi? Wangsul lho. Bali piye? Tengah Marta. Sebab apa kok bali? Kerane mati. Kono minggat kono. Senengane kok bahasane iki ora mutu ngono lho. Iki ki perembug wigati kok kerane kanggo nyemprot raimu apa piye? Rasa emosi. Kowe nek kalah ndagel rasa emosi. Butuh aku. Aku nek gelem lucu wae. Waton nyelekop pokoke. Sebabe apa kek? Begawan Durna mriki. Lho, Eyang Durna mrene nggih. Lah terus jarene Ngamarta bedah. Lho, iki ana bab sing aneh.
eneng bab sing aneh. Lah kok dadi sing ngabari nek Ngamarta bedah kok Hyang Durna. Kok ora nayaka Ngamarta. Lah terus bapak, ramamu niku wong getapan. Enten sing bedah negara Cantut Taliwondo bablas tanpa pamit. Keng Paman Madukara nggih ngoten Ndara Janaka bablas tanpa pamit. Ndara Puntadewa ya ngono. Kalih Begawan Durna ya bablas. Ya to, Gong? Bablas tanpa kena. Ngandel ora. Omongane wis ben aku nekat to saiki, Tru. Aku sapleke Sliman ki nek ngomong sak karepku kok saiki. Dianggep edan kok ben. Siwa Puntadewa ya kundune Ngamarta. Nggih. Do mboten lila nek negarane dibedah karo wong. Mula sampeyan kok malah mlebu teng Karang Kadempel. Nun sewu. Sampeyan ki sebagai apa? Lho. Aku ki nom-noman negara Ngamarta. Sampeyan niku lancur-lancur Pandhawa, turasing Pandhawa. Dianggep sampeyan niku piyai nom negara Ngamarta. Mongko sampeyan niku satriya-satriya sing pancen digadang-gadang iso njejeke negara Ngamarta. Eneng kanan kaya ngene kok sampeyan ora nututi Kang Rama. Kudune ramamu rasa tumandang karya, ning sampeyan sing tumandang karya. Ngoten. Gunane apa sampeyan disumpah dadi satriyaning praja, nek ana kanan kaya ngene kok ora cekat-ceket malah rene takon Semar, bapakku nendi? Hamba. Wong karo bapakne kok malah takon, iki ki bapakku kok tak takoni. Nek ngerti bapak sampeyan bali teng negara Ngamarta, ceket-ceket trampil trengginas. Omong apa? Cangkemmu kecokot e. Dadi angel arep muni cukat-cakot trampil trengginas. Ndang bali, ndang nututi Kang Rama. Ya, nek pancen Ngamarta bedah. Ning nek ana tipu muslihat. Hah? Muslihat apa muslihat? Muslihat. Tipu muslihat saka Begawan Durna. Lho, nuwun sewu. Kula kok ora percaya karo Begawan Durna. Ning Durna niku arupa pendhita, nika niku sing putih ming serban ro ketune. Nah, atine busuk. Atine jahat. Mula Durna niku gunakake 1000 cara nggo mengelabui para Pandhawa supaya Pandhawa nganggep dhek iki wong suci, Pandhawa nganggep dhek iki wong sing pancen lahir batine suci. Ning jane Durna niku 1000 niat teng atine pengen mateni Pandhawa, pengen jlomprongke para Pandhawa. Niki nek nganti bapak sampean mlebu apus kramane Begawan Durna, nek nganti dipulosara Kurawa, dibanda Kurawa, sampean sing melu kelangan. Njaluk pamit kek. Sekali-sekali kowe nek lunga karo aku padha Ndara Garukaca Ndara Antarjaya terus. Piye maksude? Aku mabur kowe ambles. Fokus sing mabur aku sing ambles. Ora iso kae iki wis kompak kok. Ndara Antasena kuwi pasukan laut. Ndara Garukaca ki pasukan udara. Ndara Antarjaya ki pasukan darat. Kowe karo aku? Aku karo aku ki mung kere, pasukan kere. Ya. Ah iya wong ming kawula cilik kok. Nala Gareng Petro Bagong kowe melu mlayu wae. Nendi senengane gawe kesel wong. Kowe ki abdi. Lha. Ndaramu kae deloken tontonen lakon apa sing dumadi ning negara Ngamarta. Aku saiki tak takon, kowe arep ngopo? Aku wong tua arep slonjor. Weh, kok wangun kaya ngono kowe? Anake kon mlayu-mlayu tekan negara Ngamarta ndelok kanan kok sing tuwa arep slonjor. Aku wong tuwa ndak kesel, tak mikir wae. Sing tumandang sing enom-enom. Angke ngestakaken dawuh ya, Tra ya. Yo. Yo, Gong yo. Yo. Nek ana apa-apa dhewe ya wajib melu-melu mergo dhewe iki kawula. Ning awake dhewe rumangsa diayomi karo Ndara Pandhawa.
awak dhewe yo ngabekti karo Ndara Pandhawa yo nggatekke karo awake dhewe mulak dhewe wajib mbela. Wajib kuwi. Ha iki negarane awake dhewe. Ha iya. Nek ana sing arep gawe kisruh, arep gawe geger ming perkara bab sing sepele, digedhek-gedhekke kowe karo aku wajib mbela terus. Heeh. Aja nganti gampang digosoki. Iya, menyang yo. Ayo. Nyun pamit, Pak. Ngati-ati aja kaya bocah cilik. Nyun pamit, Pak. Ya sing ati-ati Bagong, sing ati-ati. Aku engko kancane sapa? Nek aku Petruk Gareng lunga, kowe dhewe. Aku kancane tak golek, takon ngancani bojoku ya, Pak. Iya. Wonten dawuh. Sementara kowe ngancani bapakku. Nggih. Wah, iki aku. Iki. Antel po. Suwe ora weruh anak mantu. Bekti kula kunjuk rapa. Iya. Ngancani aku. Gareng Petruk Bagong arep tak kongkon nututi bendarane. Nggih, stakaken dawuh. Aku makasih ya. Nggih. Rasa cedak-cedak. Nggih. Semarke ngongso. Mboten. Wis tengok kene wae kok nyedak aja gelem. Nggih. Kae sak-sakane obat. Nggih to. Tenan ngeri kae pokoke. Bagong ki senengane nyebar wisa sing ora. Nggih, pake nek ajeng napa-napa sing ngladosi kula. Iya. Bar iki aku tak adus. Nggih. Weh. Adus dhewe-dhewe wae. Sing ngladani kok bojo. Anak mantu ki wajib ngladeni. Ya Truk yo nggugu Bagong ora rampung-rampung perkarane. Heeh. Mangkat Truk yo. Nyuwun pangestu Pak. Engko nek ngopo-ngopo kowe wadula karo aku. Nggih ngestoke dawuh. Nek pancen Durna iku mung ngapus-apus wadula, kahanane bendaramu Pandhawa, nek eneng apa-apa ya wadula karo aku. Nggih. Ya Truk ya. Ya. Ayo Gong. Yo, aku nganu rada abot arep ninggal bojoku. Wis ora apa-apa. Dikelaske wae. Heeh ya Truk. Ah iya. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik.